Urip menang. Urip menang. Wah, pintar golek indo. Urip menang. Urip menang. Are menang anak kucing barangnya sing ngopo. Menang. Aduh. Ana tikus barang. Apa ki lagi ngurat apa piye? Are menang. Amin. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya kana buti. Amin. Urip menang. Urip menang. Mati kalah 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 urip menang. Aduh asem. Urip menang. Wah! Rebat cindol. Ana wong dikir malah dikagete. Oh, wedhus. Ora menang urip. Menang. Ayo Mas pada kutril. Kutril mondok. Ora menang urip. Mati kalah, urip menang. Mati kalah. Allahumma amin. Mati kalah, urip menang. Urip menang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Urip menang. Mati kalah, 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 urip menang. Urip menang, mati kalah. Aduh! Anakku nggih. Horo horo oh kayune Purwa sejati
ana tangis Sarabang yang ngarko kumantring wingi sajroning wingi durung ana sambeting carita amung ana gambare ngarga Tursina argaraning gunung Tursina liring dicatur sedaya ana gambaring segitiga tribawana tritelu bawan lan yaiku alam kalbu alam kerampian mbah alam kelanggengan ing gunungan ana sekar panca warna sekar tegese kembang panca lima warna rupa yen gayuh luhur asmaning Gusti ngerti marang sembah limang perkara dawa agama kita nindaken salat limang waktu kang minangka dados cagang agama kita godhong esa ngrepa manungsa papurba wira sangang perkara parandene kekayon ngadeg jejeg palinge wong tarapana lindhu sedina kaping 7 aja nganti lali gandolan waton ya iku waton kang becik sabejo bejane wong kang lali taksih bejo wong kang eling lan waspada ana gambaring kemang manungsa aja seneng panas barang marang kamungtene wong liya ana gambaring manungprak manungsa kudu tansah hamrak ati nganggo tepa slira yen dicewit krasa lara aja seneng nyewit kelawan sepadha padaning titah ana gambaring lutung manungsa kudu bisa luting petung dina 7 rangkap 5 sasi 12 taun 8 windu sekawan dina 7 ana petungan Senin 4 Selasa 3 Rebo 7 Kamis 8 Jumat 6 Setu Songo Ahad 5 rangkeping dina manis paing pon wage wah kliwon manis 5 paing 9 pon 7 wage 4 kliwon 8 Sasine rolas sura sapar mulut bakto mulut Jumadil awal Jumadil akhir Rajab Saban Poso Sawal Dzul Qaidah miyah besar. Taun edan 8 taun alif ten lihi taun Jimal taun jitan beton wawulan taun Jimahir. Windune windu sekawan windu ati windu kontara windu sengoromah windu sanjaya. Ana gambaring macan mapan ing sisi kiwa tegesipun wong pinter nanging kulina ngiwaken marang kepinteranipun. Kosok wangsuli pohon kebo mapan ing sisi tengen wong bodho nanging tumindak becik tan handar beni. Watak adigang adigung mah adiguna. Adigang nglakuning kidang ngendhelaken banter playune. Adigung nglakuning gajah ngendhelaken marang karosane. Adiguna nglakuning ula ngendhelaken wisa ingkang manti. Ana gambaring gedhong sung gambarake wong mati mlebu ning alam kubur derajat pangkatan ginawa. Sing digawa mung more putih lan amal ingkang saleh.
Kiwa tengeneng gunungan ana buta lara jeneng Jingkara bala meh bala puta cara malaikat mungkar kelawan angger kang nunggu sadring alam kubur. Nagone sapa pangeranmu apa agamamu sapa nabimu apa kitabmu lan sapa sedulurmu. Yen ditakoni tan bisa mangsuli sabat goto. Ambyar sawalang-walang. Winele ing ponen kayon gambare abang tegese wong kang ora iso ngendhaleni nafsune. Kacemplung sajroning gara-gara
Mestine tansah dielinge apa Mbak mestine tansah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
nuwun kula pun Petruk saking Buayan Kebumen derek sowan wonten ing Plataran Agung Balai Desa Tuking Gedhong Kecamatan Puring Kabupaten Kebumen. Kanthi adicara tasyaguran bumi memetri bumi. Derek dedungu ngasanipun Gusti ingkang merubing dumadi mugi-mugi anggenipun warga masyarakat Desa Tuking Gedhong kagungan hajat tansah dipun paringi sehat murah rejeki panjang yuswane slamet donya lan akhirate. Amin Allahumma amin. Ingkang tani werdi dadi ingkang dagang laris manis ingkang pejabat mundhak derajat pangkatipun. Desa Tuking Gedhong dados desa ingkang subur makmur gemah rimpah loh jinahwi kerta tata lan raharja baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin Allahumma amin. Kang tansah kula hormati katur dumateng Bapak Kepala Desa sak jonjang perangkatipun Bapak Eko Gunarso sak RT RW-nipun Karang Tarunanipun PKK-nipun. Boten supaya katur hormat dumateng para kadang panitia ingkang dipun suwi dening Bapak Washadi. Minggahipun Forkom Pincam Kecamatan Puring. Bapak Camat ingkang sampun kepareng rawuh kala wau sampun paring idi pangestu. Para bapak saking Kapolsek lan ugi saking Koramil sampun paring idi lan pangestu. Boten supaya katur dumateng Bapak Dewan. Ugi katur dumateng para tamu undangan para kepala desa se-Kecamatan Puring. Umumipun dateng sederek kepala desa sairing kiwetengenipun. Ugi katur dumateng para pinisepuh aji sepulan kasepuhan. Boten supaya para warga masyarakat Desa Tuking Gedhong, para kaneman, para muda-mudi. Ugi katur dumateng para penggemar lan sutresna budaya, para seniman seniwati ingkang boten saged kasebat setunggal mpaka setunggal. Mugi-mugi anggenipun sami silaturahmi dadosaken berkah barokah. Amin Allahumma amin. Wonten wanci gara-gara boten badhe ngulur-ngulur wektu kanthi kandha sing boten perlu. Ingkang baku kula nyuwun gunganipun Bu Kusminarti. Monggo kula kundha lega badhe paring lagon menapa kemawon kula nderek panjenengan. Sungenjang Mas Petro. Wilujeng enjang Bu Gus. Gareng. Wilujeng enjang Bu Kusminarti. Mas Bawor sungenjing. Oh lah wilujeng enjang Bu Gus. Nggih, sampe sehat Mas. Pangestu jenengan kula sehat nggih. Jenengan pripun? Alhamdulillah sehat lemu. Lemu nggih. Nggih. Lemu lah. Lemu lah wong ora tau tuku beras. Ora tau tuku beras. Nggih ora ngerti rega beras. Ora ngerti rega beras. Lah. Wong apa-apa kecukupan teng panggung alhamdulillah lho Mas. Alhamdulillah. Kecukupan sing kados pundi? Lah nggih kecukupan maksudnya ngene iki. Lah wong panjenengan udah bayi berarti ora tau tuku apa-apa. Oh kaya niku. Nggih. Nek panjenengan alhamdulillah matur suwun banget ya. Nggih mugi-mugi jenengan sehat, kula Nggih, sehat, nggih. rombongan sehat, penonton Amin. sehat. Amin Allahumma. Amin. Sing laris dadi kula tunuti. Amin ya rabbal Berkah barokah, alamin. nggih, amin. Nggih. Niki enten pamundutan ing lagu gaul. Nggih. Gubuk Asmara, Nggih. nggih sampun paring rejeki. Nggih. Denok Mas Anton pun Nggih. paring rejeki. Juru suntik ya. Terus Oh ya. niki nggih wonten Mas. Napa? Anu badhe nyumbang lagu mangke. Napa? Bapak sage saking Tanggulangin. Tanggulangin. Niki pun nggih. paring rezeki Mas. Matur nuwun. Alhamdulillah matur suwun nggih, Nggih. Pak. Mas Slamet Kendang nggih, Bos Keling nggih. Mas Slamet Mister Mendem, Mbah Midin niki nyun bajing luncat. Nggih. Pun jenengan sing pundi kula manut napa bawa bajing luncat nggih dados. Oh kaya niku mawon Nggih, nggih. Terus meneh. langsung mangke. Ampun bajing nere-teredan loncate. niki enten bintang tamu Ah, nggih. Pak Ded Doyok. Lawas Nggih. banget ora ketemu. Lawase ora tambah nom, tambah lemu, tambah gagah. Nggih. Alah iya. Pirang tahun ya, Mbak? Iya, wis 7 wulan. Tomlo-tomlo gumune. Kumise bar diperiksa kena. Padi semuting. Mangga. Bawang nggih. Oh nggih, Sobi. Mangke sing beksan niku, Mbak. Mbak Inem. Ah, Mbak Inem lah. Napa lenggernya kita niku Mbak Arumbia? Oh siap.
kapok. Main golek Cocok mbok sedulur. Ya cocok kaya gedebukan kenang Aki angin. ngapa suruh cocok brengkolang sisan. Mangke Mbak Cika nggih saged Mbak Adeng nggih dadi. Mriyang alise. Mangga. Gunung Galunggung kapung gur. Gunung Sumedang katunjang talaga sangka wayahna harong becik di tengah gua dunungan ulah pundung berisung ulah sungkan ulah molor molor apa mah sing molor? orang molor nih ngiler teh ayah ya Tak aya. ah Anu semangat sadaya iya. kudu teh Anu beger-beger bar ngecas mau bengi. Tarim Tarim mawon Tarimincan wajahna ngencik di negara dina monggo sampun nonan sinten sing ngajeng beksa? Mbak Arum Cika nggih. Mbak Cika monggo Kacar kendel mau wis ujar bawa Mbak iki Arum joget. apa Bu Inem kok Ya. malah Maherel. Yo Mas. monggo Mas dadas Mbah Midin mangga. Monggo Mbak Midin. slow
rasa nambah midin. Mbak Midin, Mbak Midin. Numpang banjir. Numpang banjir. Numpang banjir. Numpang banjir. Numpang banjir. Yo yo yo. Matur suwun, matur nuhun, aa. Mbak Midin. Halah banci. Matur suwun Mbak Cika jan pripun rasane Mbah Midin niki man pating gremut napa mboten?